Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ning kamar pisan, ning kamar nih. Mikir-mikir kehidupane emang yo kesane akeh. Ya cuman terkadang memang piye yo, hidup memang pilihan, tapi yen pilihane gak menyenangkan banyak orang, lah kuwi sing dadi permasalahan. Tapi kan terkadang wong kan gak pengen nyadar soal kuwi. Intine pikirane ngono iki pilihanku, kehidupanku, nyamanku. Intine kan ngono. Gak memikirke wong sing ning sandik-sandike sing menyayangi dheke, gak berpikir kan gak kuwi. Selama dia nyaman ya lakukan, intine kan ngono. Tapi yo piye memang kan berwarna-warna kehidupan. Dadine yo enek sing elek ya enek sing apik. Sing penting aja ngasih susah. So tetap semangat. Aja ngasih tumbang, tetap semangat, tetap semangat. Pancen yo abot kehidupan abot. Gak segampang apa sing diharapkan. Mergo ning dunia iki penuh dengan ujian coba. Jadi sing gawe berat kan memang pokoknya tetap jalani dan dijalani. Semangat. Jadi sadar memang wajahnya sini sih. Tetep elek. Yo yen kanca-kanca ngono yo mang bengi yo. Iki kabar piye Mas? Wong ngono iki kabare piye? Tapi yo ana sing respon apik, yo ana sing ngomongne kok gak merantune. Yo akeh jenenge kanca ini akeh. Tapi yo karepe wong tuane kok ning omahe, ya seneng omahe. Gak merantau. Yo karepe kondang rapi. Ben koyo kanca-kancane tapi yo rung tenang pikirane. Engko yen wis wayahe yo bakal jalani kaya wong-wong. Jadi ya sepi. HP yo ora kanggo ngopo-ngopo. Ya suntuk wis dolanane omong HP ngene iki. Kayak kesibukan apa-apa. Narekan gawe apa ya gawe tas ya males ya. Gawe tas sama anu iki lho. Guys, nggo plastik ya. Gawe tas. Tapi ku cek males. Gawe males ya. Gue ya dengan berjalannya waktu ya, semua akan berlalu. Oke jalan sih. Ya wis guys, ngono sik wae. Video gue hari ini. Ojo lali di like, komen, dan subscribe. Dukung terus channel ini biar bisa berkembang lebih baik lagi ke depannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.